Wong mati parane ning ndi mundar kowe? Kuburan to. Sing ngomong sapa? Lho, wong mati niku parane mesti teng kuburan. Ora mesti. Lah teng pundi? Manut sing mikul goblok. Arga ning KUD karepmu go ning pukes. Kowe besok nek mati nek dipikul ya muni kleru dalane. Lek kleru lek rono lek. Mengandung alkohol kowe. Timbangane wong mati kok parane ning KUD apa ya mungkin.